Mbok iki, kowe ngerti ora gong iso apa gong? Mbok. Den, piye? Ngerti ra? Lho. Kok iso ngono-ngono? Aku dhewe ya ora ngerti. Ning Prabu Panggulan Jagat kok ngeculke selang biru. Mana? Selang. Iki apa kaya ngene? Selang biru macet ngono. Ndara Baladewa ku iso wujud kaya ngene. Dikandhani ah. Mesake nang ngono kuwi, Den. Kowe nggo pengilan ora lho? Nggawa. Pengilan ngotan bunder lho cilik. Kok nggo kaya ngono tok ngapake? Tak tangeni ning sandal e. Oh. Nek ana wong wedok tak ngekeki sore ngene. Nggo nginjen ya. Aku biyen senengane ngono kuwi itu. Ah, kelingan jaman semono. Tau konangan dikeprok buku aku. Wong edan kok kowe senengane ora. Den, sampean mang ningali suku panjenengan to? Apa? Datan kawusa manjing wonten telenging Karang Kadempel. Mula gantung kecapan nalika semen Sang Prabu Panggulan Jagat ingkang wis prapta tetapal wates tepining Karang Kadempel. Mangga kanggo sesumbar Lengdo bumi kuncing kumalu Dukuntur ketung Lumembak penyukan kumambang dosang Wisnu Bathara wonten dawuh sinun ngawi sanggaring para Wadyabala kewareng ing ngabdi pun tumenggung Prawara Kendra Cemadung dawuh nggih najan kula tumenggung salukat katun Barat Cemadung dawuh diwaji saperangan Wadyabala saka ing Bata Sarimbak dina samangka jondok kendhani ngono dandanan Makapara Kencana merga nggonku bakal mboyong Semar ana ing Mepalangi lho sinten ingkang matur palangi paduka Gusti kula ingkang sinuwun ora ana iku kejaba mung atmajaning Lurah Semar Badranaya ingkang wani sekecap bodho sekecap mangsuli kelawan Nalindra Ratu Gusti Prabu Panggulan Jagat sajaipun sampun suwuk nyawanipun atmajanipun Lurah Semar Driwantun lan panjenenganipun Gusti kula ingkang sinuwun mula kula jamba kendhani umur dandan Kepara Kencana dina samengko ketapno para Wadyabala gawean bumi angus Karang Kadempel niki lajeng pangkatipun abdi benjang menapa ora ketang sambung obor colok lintang mangkato dina iki napa ngestaken dawuh sapa ana satra kanthet ngeyayet bringa sing uler geni tumpangke kuping kiwa tengen aja mati tanpa arang iki Wadyabala andaning Prabu Panggulan Jagat dasar para nyata sapa luwih dhisik ngaku tumenggung
Prawara Kendra tumenggung Prawara Kendra dasar kepara nyata kowe sapa Senopati Ndrawati Raden Haryostyaki ayo endi Semar bakal tak boyong nganing negaraku dadi srana waluyaning projeng Mbata Sarimbak nggone ketaman Pegebluk kena boyong Semar watune iso nyempal bawa kiwa tengening Setyaki piye kena boyong Semar watune iso nyempal bawa kiwa tengening Setyaki babu Rawa wani ana sing tawedeni apamu lena mangrewet tebak dadamu kene marganing patimu Singalena Prapteng lalis menggung Prawara Kendra Mbak jebol dadang maning jajalanan sukertaning bauna iblis lanat wae lah
Lah kok dadi bubar mawut prajuritku ora iso dikukup. Mungsu wong Karang Kadempel mongko mung kawulalit. Ning pancen diwangi karo satriya sing dimong karo Semar Badranaya. Apa mbok anggap aku wong loro saudon terus saurban? Iki Prabu Panggulan Jagat, ayo aja maju, mbok siji maju bareng ngono legane ati. Raden Setyaki dasar Puranyata. Kowe Prabu Panggulan Jagat yo. Ayo Di Semar, tak boyongne marang negaraku. Dadi sarana waliyaning Projeng Mbata Sarimbak. Soboyong Semar Badranaya. Lamun iso nglangkahi kuwandaning Setyaki piye? Iso nglangkahi kuwandaning Setyaki. Sumuk nyawamu pengen mruput tinjo kayiwanganing Bathara Yamadipati. Kowe pengen mati mungsuh Prabu Panggulan Jagat kelakon penjagamu. Rasaku ki ana tanggal. Kene pangkani pati wae. Sambathon ora bakal iso nglawat. Cokot kupingmu sirna margolaya apa mbok anggap wong loro saudon telu surwan. Ayo iki Prabu Panggulan Jagat nalendra negaraku tanpa tanding ming diapurmu iku arep menang karo aku sing tok gaman apa? Den, Ndara Setyaki. Wungu Ndara. Sampeyan iku Senopati Negari Ndarawati kok dicokot karo ratu kaya ngoten kok terus gletak. Oh, ngisin-isinke. Ora sembadane maju nomor 1 kok mung dicokot ratu kaya ngoten kok njur ora eling Prawadasira niku nek cara kula isin. Wungu, Den. Setyaki tinunun kadanira wirang tumandang. Setyaniku karwanira Petro non ora ngerti sangkan parane nyokot karo janggaku nganti ora eling. Wah, Ndara Werkudara ngamuk. Lagi sumbar-sumbar sing kadohan clurut jelek dinjleki sirahe. Ratune mau nggih mati apa ora? Mboten ngerti. Waduh aku Ndara Werkudara mlayu mriko nututi ora pati nduga ngono yen perlu dikrubut tak krubuti karo Kakang Mas Yudipati. Pun monggo mawon watone Karang Kadempel tentrem ajeng cara pripun mawon kula ndek terus yo terus. Raden Werkudara sing mau tak takoki karo Semar Badranaya dasar Baranyata. Prabu Panggulan Jagat piye? Kowe ora usah dadak melu-melu perkara iki. Ayo semingkira kowe aja bakal boyong karo Semar. Semar wis kandha ora bakal sagu mbok boyong marang negaramu. Kowe semingkira piye? Semingkir yo aku gelem semingkir. Watone Sambaya karo Semar Badranaya. Sapa sing ngalang-alangi sedyaning Prabu Panggulan Jagat aja kok jamak lumrahing manungsa. Dewa mudhun wae aku ora bakal mundur sejangka.
Mbok apake, Gong? Tamut ndase. Ratu wong gragas. Sapa-sapa dicokot, sapa-sapa dicokot. Ndoro Werkudara dikapake. Aku weruh, Tru. Heeh. Ngantem Ndoro Werkudara ora apa-apa kok durmak cekel nggon gulu. Ndoro Bratasena nganti ora eling. Dilingke, Gong. Gah. Kok emoh? Iki nek dilingke ora eling terus nothok. Mbok wis rasa ngelingke. Eling ya karepmu ora ya wis. Emut Den, Gus. Ndoro Werkudara emut. Sampeyan iku satriya peng-pengan wis dicokot karo ratu kaya ngoten kok nglitane cara kula isin. Eling, Ndoro. Kok kowe? Bener Bagong. Bagaimana? Oh, ya. Ngaku wis apal. Wong perang iki malah dielingke kaget terus sing nang ngarepe kowe terus brek ngono lho. Heeh. Aku wis apal aku. Ha iya. Aku mulane ra seneng karo Ndoro Werkudara. Sithik-sithik ngampleng, sithik-sithik ngampleng. Apa dhek iki terus wong top ngono apa piye? Terus aku dianggep mung wong kere, mung wong kawula mung ngabdi terus ndase nggo keplak-keplakan apa piye? Anggepe kok dume awake gedhe. Coba padha karo aku tantang mentah-mentah. Sapa? Werkudara. Upamane Werkudara ki, Ndoro Werkudara padha karo kowe. Wah, wis tak sikat wingi-wingi. Amarga dhek iki gedhe, gagah perkosa. Aku nek menang saka ngendi? Kowe ngerti dhewe ta mau nata ndasku ning Pedukan Karang Kadempel mau? Heeh. Sarep tak upama padha ngono dedeg piadeke padha. Ya ora padha dhek dhuwur sithik lah. Oh. Sikat wingi-wingi. Tak adus, Gong. Hah? Tak adus. Ra bar adus ta kowe? Heeh, aku tak adus nang kali kok kaya penak banget. Menan asli wong padha niku antil. Sayange kok gedhe kono. Sapa sing padha karo kowe? Petruk. Petruk apa aku? Petruk. Mosok karo sampean kok wani ya ora mungkin. Wah, aku wis mau nang kene. Wis krungu kabeh. Wo. Oh, iya. Piye? Dirampungke saiki apa piye? Tak rampungke dhewe mawon. Pun mboten sadewangi pun bejo cilaka bungasa tak rampungane dhewe. Wah, Ponokawan edan. Karo Bendoro arep wani. Sampeyan ya plak-plak kok kali kula. Sampeyan ora plak-plak tak lamun kula ngrasani elek. Mula sosok niku ora sok dasdes-dasdes. Sirah disembah anak bojone nang omahe nang nggo keplak-keplakan. Tuwa kula karo sampeyan. Yo sak kepenake dhewe ora. Nek kuwalat piye? Aku ngerti cilikmu ning kowe ora ngerti cilik aku. Wah, ya wis. Ya wis piye? Hah? Aku mau nek terus-terusan nderekke sampean kok dasdes-dasdes. Mbok ya wis rasah melu aku. Golek juragan liya. Ora apa-apa. Ora minggat to. Wis melu kowe wae lah. Piye, Gong? Ora mempan elekku. Karo makon aku mah ditundung kon golek juragan liya. Wah, Prabu Panggulan Jagat aja nyokot karo Werkudara. Ayo adu tangkep aja mantap-mantap. Ora tatanan kekuatane ngedap-edapi piye ya. Wah, saben sikile diuncalke lah kok tumomo ning dada sesek sumrebet panonku kaya ora weruh kiblat. Raden, aja mbok kira aku mung tekan semene. Kowe kuat nadhahi pusakaku Kyai Candra Wirayang. Kowe iso urip kena Candra Wirayang. Cilike kowe isih iso ngadeg
aja dundang Prabu Panggulan Jagat. Lakon tak tibani pusaka Candra Wirayang kowe gletak ora eling dadi bandaning Prabu Panggulan Jagat kepala. Pusakaku kelumpruk tanpa daya. Nadyan ora tekaning pati nanging kowe ora duwe kekuatan pepes bayu kang tapis Werkudara. Prajurit bondo tangane krincung sing leboke bakun jalan si Werkudara. Iya. Sawangsa kadohan Nadyan aku durung tau tepung nanging kae jaring akeh padha nyebutake entuk Raden Janaka satyane bagus Gaya Teja pengawak tirta pamlujenar kaya kencana sinanglik kowe arep mbelani karo dulurmu tuwa tiban pusakaku nyusul karo kadangmu Jodipati pusakaku ora eling Purwodaksina kowe Janaka ala dalan Nadyan kowe kondang dari langing jagat lan curing bawana ing ora menang mungsuh pusaka kekuatanku Kyai Candra Wirayang prajurit iki leboke bakun jalan dadekke siji karo kadang itu Puntadewa inggih sinuwun sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi tadah wadana ngantos kula wantun merpeki dhateng jengandika Gusti kula ingkang sinuwun ing Pambata Sarimbak sinuwun Prabu Panggulan Jagat krana kula sampun nyumurupi bilih kadang kula kekalih Werkudara lan Janaka sami kapuping Rama Madyalaga kawon tanding kaliyan jengandika Gusti kula Sanata mila menawi kula ngantos kecalan kadang kula kekalih menika paribasanipun sarah mungguing lautan wastra lungset wonten ing sampiran sampun boten wonten ginanipun menapa-menapa mila dinten sakmangke menawi kadang kula kekalih menika mboten kawaluyakaken tuwin mboten kawangsulaken dhateng ingkang rayi abdipun Puntadewa pengajaping manah kula mboten nedya gesang nanging malah nedya sumusul dhateng kadang kula kekalih sinuwun dalah bagus yen ngono kowe banget tresna karo adimu sakulon Werkudara Padane Janaka ingkang kula tak rangket
Ingin padha tak bondo tangane tak krincung sikile wis ora iso glawat. Babar pisan monggo kula aturi bondo ingkang abdipun Puntadewa. Katunggalna kaliyan para Pandhawa sanesipun lajeng sak mangke ginanipun menapa menawi kula gesang menika namung ijen datan para wak. Mboten wonten sederek miwah mboten wonten kadang. Kula ingkang saking menika kula pasrah bongkokan dhateng Paduka Gusti kula ingkang Jun Prabu Panggulan Jagat. Prajurit bondo lebake pakunjaran Puntadewa. Ayo sapa meneh? Wes yo. Petro mlayu-mlayu ing ngowo. Matur Ndara Baladewa sewu lepat diaku mangsami ngeten yo. Ene ngowo. Piye kabare peperangan jroning Karakadempel? Werkudara ingkang nalika semana sagung ngundurake Prabu Panggulan Jagat. Lah kok dadi ora ana kabare malah kowe mlayu-mlayu kaya bocah cilik iki ene ngowo? Sewu lepat nyuwun pangapunten. Nggih. Kula munjuk atur ngesanipun Sri Prabu Baladewa. Yo piye? Iki semanten kula nonton ingkang sami perang Ndara Werkudara nggih majeng, Ndara Janaka nggih majeng. Yo. Pinanggih kan Prabu Panggulan Jagat sing ajeng boyong Bapak Semar. Yo sabanjure. Dumadakan sareng sami aben ajeng. Ndara Werkudara. Lho. Kowe kok nangis ngopo? Ndara Werkudara sinuwun. Bendara Werkudara ya kene. Ndara Werkudara kenging painah. Painah iki sapa? Apa, Gong? Panah, painah ora. Sing apik lho. Panah. Hah? Panah. Panah. Kenging panah. Ndara Werkudara nglumpruk tanpa daya. Lajeng Ndara Janaka nggih majeng. Ndara Janaka ya nglumpruk tanpa daya. Lajeng Ndara Puntadewa ya maju. Ndara Puntadewa ya nglumpruk tanpa daya. Telu entek piye? Telung piring entek. Gong ora sembrono ah. Gong ora sembrono to, pancal raimu. Ya wis. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka kepingkut musuh. Bae, la iblis larak. Gugu arepe dhewe Petrus mingkir ratune tak golekane tak ajare legane ati. Ming mlayu kok dadak nyampar rai lho. Mesti kulino aku lamit lho. Ya ngopo iki ora? Dadak nendang barang ora. Nendange ra bener. Tak paske moto entuk pipi. Aku tegelen kowe kok nek ngepaske moto ki. Main ra kan. Hati-hati ya, Gong. Muga-muga Ndara Baladewa ki iso ngrampungi karya Den. Ngatos-atos, Ndara. Narendra Mandura Prabu Baladewa, aku ora butuh Baladewa. Aku ora butuhake Ratu Mandura. Ning kowe arep mbelani karo dulur-dulurmu sing wis tak rangket. Baladewa. Kowe arep mbelani karo Werkudara, Janaka karo Puntadewa, tiban pusakaku ora tak gawe tekaning pati. Ning tak gawe kewirangan nggonmu. Urip ana ing alam padang saka panguwasaning Kyai Candrawirayang Baladewa.
kaya kilat kesit pindha tathit lampahing jemaring Kyai Candra Wirayang nalika semanten nata Mandura datan Graita kenging dadane pandening mangke boten sirna margalayu nang keparing Jawata ical wujuding nata Mandura ana wujud sardula sak gubuk penceng gedene kaget kandra kasasangya para kawan wae maning jajaran sukertaning bawana wah menungsa licik kowe panggolan jagat durung bapak kulitmu durung putung balungmu kowe ngentokke pusaka ana dadaning Baladewaya mrene ya bener juweng-juweng kuandamu Den Ndara kan priye Den Petro ngopo Petro Petro ngopo sampean kok mboten krasa sampean le tumbas jaket teng pundi jaket dengkulmu mlocot iki aku arep nesu nggih ning sabar ringin mengko sampean ngerti niku mesti sok kucinge sapa ya Tru kucinge sapa dengkulmu mlocot ora apik iki anggota anggura ngarani anggura kok anggodo iki munyuk kok sing riwu-riwu lho ha iya kae anggura oh gedhe tenan iki jumbo iki kowe ngerti ora kok iso apa kok mbok Den piye ngerti ra lho kok iso ngono aku dhewe ya ora ngerti ning Prabu Panggolan Jagat kok ngeculke selang biru mana selang iki apa kaya ngene selang biru macrep ngono Ndara Baladewa ku iso wujud kaya ngene dikandhani mesake nang ngono kuwi Den kowe nggo pengilan ora lho nggawa pengilan ngotan bunder lho cilik kok nggo kaya ngono tok ngapake tak tangani ning sandal e oh nek ana wong wedok tak ngekeki sore nang nggo nginjen aku biyen senengane ngono kuwi kelingan jaman semono tau konangan dikeprok buku aku wong edan kok kowe senengane ora Den sampean mang ningali suku panjenengan to apa ora krasa wujude lho iki waduh mati aku kowe ayo Petro mati aku waduh mati Petro iki aku piye iki Petro iki aku dadi kaya ngene iki piye Petro lho dhewe ya ora ngerti sampean kenging panah nesu-nesu wae terus ngerti-ngerti wonten kebul makbul ilang wujud Ndara Baladewa wujud macan waduh Petro ati aku lha iki aku ora iso bali nang Mandura nek wujud kaya ngene iki iki piye Petro ora dhewe ya radong meratune ya digdaya tenan piye kok ana malah aku golek sirkus iki didol ning sirkus payu larang to tenan to macan bisa bicara bakong tak kletak dasmu mudhar ora sembrono aku ki ratu Gustimu didol ning sirkus ki apa ora usah dijelaske nek malah butuh wektu ngeten mawon piye Petro sowan Bapak Semar sampean wujud kaya ngeten iki kok sebabe apa jarane apa lan kudu kepiye niku sowan bapak yakin iso mernake kali Ndara Baladewa sing wujud kaya ngeten iki aku kula percaya bapak mesti yakin iso mernake yo aku tak sowan bapakmu Semar nggih Semar aku tulung ana wujud kaya ngene Semar
Niki sapa, Petruk? Niki sinten napa Ndara Baladewa, Pak? Ndaramu Baladewa? Nggih. Lah, kena ngapa? Kula ngetutke kena panah terus dumadakan urusan wujud dadi Sardula kaya ngeten iki. Blegegek sadulita mel Semar mati aku. Aku tulung ana Semar, aku tulung ana. Semar piye kanane kaya ngene iki? Nggih. Nuwun sewu, niku sampean ora luput ora kleru ning pancen niyate diwirang-wirangke karo panggolan jagat. Pusakane panggolan jagat pancen digdaya. Napa sing dikarepe panggolan jagat iso kaleksanan, iso kasembadan. Ketitik sampeyan kena pusaka iso dadi Sardula kaya ngoten. Aku ora iso bali nang negara Mandura. Aku tulung ana Semar. Aku tulung ana iso bali nang negara Mandura pulih kaya wingi wujud nata Mandura Prabu Baladewa. Nggih, nggih. Ning enten syarate. Syarate apa? Miturut petungan kula sampeyan iso dadi Baladewa malih wujud menungsa lumrah. Nek sampeyan kudu iso nemokke teng pundi Ndara kula katelune Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka le dikunjara kali panggolan jagat. Nek sampeyan iso nemokke iso ngluwari Ndara Puntadewa, Ndara sinten niku Werkudara, Ndara Janaka, kula kinten sampeyan bakal bali kaya wingi uni. Ning nek sampeyan ora iso nemokke Gusti kula katelune, lha nggih sampun nyuwun pangapunten. Kula ora iso pripun-pripun sampeyan tetep wujud kaya ngeten selawase. Aduh mati aku Petruk piye? Anggen niku kudu dileksanani goleki mawon. Mula sampeyan manglunga saking mriki manggoleki teng pundi durunge Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka le dikunjara. Kula kanteni anak kula Petruk nala Garing Bagong. Supaya sampeyan aja nganti dioyak-oyak wong desa, dioyak-oyak para kawula disengguh macan tenanan. Yo. Sago mboten? Yo, aku sago. Nek pun sago, mriko mang mlampah liwat mburi mriki mawon ndak ketemu panggolan jagat. Petruk Bagong daramu iki tutna. Waduh. Tutke macan, Gong. Ayo wis mudhun derajate. Mau ngetutke satriya saiki ngetutke macan. Ora apa-apa. Engko nek ngelih ati dikresak. Bagong aku ora doyan daging. Macan kae aku pangananku kaya menungsa. Oh nggih pun, soalé mengko nek tiba-tiba sampean lapar terus kula pas nunggu sampean terus maem ya cilaka temene terus. Ayo. Pun monggo ten kula dherekaken. Ayo Petruk aku tutno. Monggo Gus kula dherekaken Pak kula tak ngetutke anu nampa macan. Ya sing ati-ati jaganen aja nganti dioyak-oyak wong Karang Pradesan. Kanto ical wujuding sumping lomba aban. Wenteh ana wujud Kyai Semar. Jebles datang ginggang sarikmu kaya jambe sinigar. Semar, kowe gaweanku. Kowe tak utus yen mengko ana ratu sing tekan kene arep boyong karo kowe manuta, aja selak ya. Mesti wae ratune ora bakal ngerti nek kowe iki gaweane Semar. Aku tak ngatas kelawan dewaku. Ing ngatasi Semar kepengin bangun desa wae lah kok dadi kaya ngene pacobane kudu tak tampa. Nek pancen iki saka keparenging dewa, aku lahir batin ikhlas nanging yen iki pancen niate para menungsa sing watak angkara budi candala. Aku sing ora trima wis ngono wae welingku aku tak mangkat saiki. Mengko nek ratune teka
Ladenana aja nganti gawa gelo atine ratu kae mau. Nadyan kowe dipageri karo menungso sing padha tresna karo kowe nang nyatane kabeh ora ana ingkang monggo pila mungsuh aku. Swar. Dina iki kelakon penjangkang ngono bakal mboyong karo kowe. Ming dijaluki tulung supaya gawe srana negaraku kilang pagebluk lah kok dadi kowe malah sajake ngewak-ewakake ngias. Ayo kowe saiki ora ana sing bakal menehi pengayoman karo kowe. Kowe gelem ora gelem tak boyong marang negaraku. Semar. Lho malah ming mesam-mesem. Gedumel ora metu suarane. Nek ngono kowe ora bakal kumbe ora bakal serak. Ayo tak boyong dina iki.